Insan edukasi dan sahabat BBGP, saatnya Anda menyimak Resban, Radio Edukasi Sastra Budaya Atiluhung Nusantara. Persembahan Radio Edukasi, Balai Besar Guru Penggerak Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Insan edukasi, rahayu, salam sastra budaya. Pepanggihan wonten ing Resban, Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Ing kalodhangan menika badhe kaaturaken kawruh sastra budaya Jawa. Insan edukasi, rahayu, salam sastra budaya. Pepanggihan malih wonten ing acara Resban, Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Wonten ing pepanggihan menika mangke materi utawi babagan ingkang badhe pun babar nggih menika ngengingi babagan pawukon utawi petung Jawa. Nah, dene mangke ingkang badhe babar utawi badhe dados ingkang parampara menika nggih menika Bapak Setyo Amprih Prasojo Sarjana Sastra. Sugeng siang Pak Amprih. Sugeng siang Pak Indra. Nggih, Pak Amprih menika utawi Pak Setyo Amprih Prasojo menika Kepala Seksi Bahasa dan Sastra dari Dinas Kebudayaan Undo Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta. Nah, nyanyi bab menapa petung Jawa utawi pawukon menika ora nggih. Awipun piyambak menika minangka tiyang Jawa. Jane kula piyambak menika nggih dereng patos apa nobat dereng patos estu mangertos nyanyi bab menapa pawukon menika. Mbok bilih mangke Pak Amri saged ngobrol-ngobrol janjane iki pawukon iki apa to? Gunane nggo ngapa to? Saiki iki isih dienggo ora to? Cah-cah saiki iki isih dodong ora? Nah, Mbak Billy kita awali dari itu dulu untuk apa namanya bab pawukon itu. Nglajengaken menika Pak menapa ngengi bab petung Jawa. Dados petung Jawa menika ora laris sak menika utawi pawukon utawi petung Jawa iki janjane iki apa to? Terus gunane kanggo apa? Kira-kira bocah saiki iki isih dong ora? Nah, dong napa mboten bab menapa nyanyi bab petung Jawa masih relevan apa tidak untuk sekarang menika? Dados ngaten Pak Indra. Sebelum kita jauh mengenal apa itu kemudian pawukon kan sebetulnya yang perlu kita garis bawahi. Ingkang pedahipun wanu irumin menika sedinipun rak secara garis besar petangan Jawi menika kedah dipun mangertosi saking pundi rumiyin to. Betul, betul. Ujuk-ujuk langsung jujuk nang pawon iki kok kaya-kayane ora lewat nggih pintu depan. Nah, kadang itu yang suka dipahami oleh masyarakat kita itu nek dulu sesuatu itu karepe langsung jujuk nang mburi instan tanpa harus mengetahui janjane iki kepiye to sehingga tundanipun dados tundhanipun menika lajeng anggenipun sami mangertosi babagan kawruh petangaken menika njuk setengahe kelangan lacak. Dadi ora ngerti janjane iki nggone dhewe iki ana kaitane apa to antarane pawukon njuk mlebune kok njuk kesane nek wong do sinau pawukon njuk mlayune ning primbon nek primbon kuwi kok njuk cethane setengah dalam tanda kutip kok dadi kaya tukang menjauh ngitung njuk pramal njuk kae. Nah, niku ingkang sedunipun kedah pun wiwit dipun wiwiti malih pemahaman tentang petung Jawa menika kados nggih kedah paling boten sak menika di mangertosi rumiyin wong Jawa niku anggenipun mirsani titik kolom niku sedunipun dados pundi. Nggih.
tuladanipun. Nggih. Nggone dhewe iki ana taun Jawa to, Mas. Betul, nggih. Nah, betul niku Ana tahun Jawa. iki do ngerti ora taun Jawa sing lumampah iki jane nganggo solar system apa lunar system to. Nah. Nah, ini kan Nggih. hal sing terus. sebetulnya sepele sik kudu dingerteni lagi engko pasti ngerti oh posisi pawukon ki ning ndi. Nah, iki lho. Kadang kala rak ngaten niku terus saniki pitakenan paling gampil nah misale do arep ngucapke tanggal 1 Suro mawon. Niku lak kadang kala ana sing lho kok le Suro sesuk to ora saiki to. Ora Ning saiki. tanggalan saiki kok. Nah, kadang sing dipirsani setunggal Muharramnya. Betul. Padahal antara satu Muharram dan satu Suro itu berbeda pemahamannya. Nah, terus kadang kala menika dari hal yang sekecil itu pun sebenarnya kita harus tahu dulu bahwa oh nek masa iku sik dienggo sistemnya adalah solar, dia menggunakan perhitungan matahari gitu. Nggih. Mula nek teng Jawa nek mlebu Sengkalan dadi Surya Sengkala. Surya Sengkala. Dadi legasi tetenger angka taun ning taun Surya. Nah, Candra Sengkala nika ingkang taun bulan utawi Jawa menika ingkang sakmenika dipun ginakaken menika ginakaken ingkang petangan lunar ning kados wonten ingkang ugi nyariosaken bilih petang Jawi menika gabungan antara solar dan lunar. Wah, ini kan lah ini bagaimana lah itu nanti mungkin ada teman-teman ahli lain yang mungkin bisa kita ajak ngobrol tentang kok bisa antara sistem matahari, perhitungan matahari kok dengan perhitungan bulan digabungkan dan jadilah petang tanggalan Sultan Agungan kok di kita lah. Dari menika mangke sangkung menawi sampun pirsa oh ngene dhewe dadi nek ngucapke tanggal 1 Suro ki ya nek ngantek nunggu jam 12 bengi ya wis kasar pirang jam niku. Selak kantuk. Wong pindahin dina nek tahun bulan itu tidak di 12 malam seperti tahun matahari lah. Ini hal yang kecil sekali seperti ini yang kadang tidak dipahami. Nah, setelah menika lajeng mangke wonten kanca-kanca ingkang tasih ngugemi petang Jawi lawasan kina menika tasih mangertos nek pembagian napa moro dina niku wonten dina sing gunggunge siji kawaran gitu Dwiwara Triwara Caturwara Pancawara lah sik ngantos sak menika tasih dipun tuhoni kalian bebrayan ageng Jawi niku lah adatipun namung kandhek wonten ing Pancawara niku napa to Pancawara niku ya sik dinane gunggunge 5 saka Kliwon, Legi, Payeng, Pon, Wage. Nek cara mbiyen Kasih, Manis, Jenar, Palguna, Cemengan utawa Kresna. Sekedap, Pak. Niki nggih Pancawara nika wau. Nggih. Nggih Legi, Payeng, Pon, Wage, Kliwon menika pancen sak menika tasih pun ginakaken. Nggih. Mboten namung napa nggih, mboten namung wonten ing pun pajang wonten ing tanggalan. Betul. Menika tasih kangge pedoman tuladanipun ngeten. Mbok bilih kanca-kanca atau sedulur-sedulur muslim menawi Jumatan menika rak pun nggih pun pondok-pondok Jumat Legi kotipe sinten ya niku tesih dipun nggih dipun ginakaken jebul nggih sinaosa menika namung kangge jadwal nggih leres nanging menika tasih pun radi menarik niku Pak Indra dados upama wong Jawa menika saged mangertosi dawuhing dinten sedaya nggih ngaten nek cara umum nasional Indonesia kan kamu lahir hari apa? Saya lahir hari Senin, Pak. Nek wong Jawa misalnya yo Mas Indra jangan lahir dina apa? Senin apa? Wah, Senin ki ono 5 ya monggo. Betul. Senin. Wis ketemu pancawarane Senin apa? Nek misale dhewe sing kenal Ekawara Dasa apa? Triwara Catwara iso anu meneh bertakonane. Dadi jenengan saya misalnya ono bocah lahir, anakmu lahir dina apa, Mas? Dina Selasa. Selasane apa? Selasa Kliwon. Tiba bukune apa? Nah, buku langkir. Kan enten 3 dosa ta bukune menika. Nah, walah kowe Selasa Kliwon ning bukumu langkir lah. Berarti aku nek sing julung pujut apa julung wangi. Nah, nggih. Berarti menika Pak, menapa menika mangke saged pun jebul nek terus wonten wedal sepasar, selapan. Nah, nika pripun menika hitunganipun menika sepasar terus selapan menika saking menika wau. Sing menarik niku jenenge awake dhewe pengen mengkaji. Saya pernah ngobrol dengan beberapa teman yang dari sisi saya mencoba bukan membedah sih karena bukan kapasitas untuk membedah. Jadi saya tuh pernah sedikit tertarik bahwa ketika kita mengenal banyak petangan dino, misalnya kayak Senin, tibane Senin ketemu Kliwon, Senin ketemu Pon, non jauh, bocah nek lahir Wage, nah, gitu, karakteristiknya, bla bla bla. Nah,
sakmenika umpami awake dhewe njuk nggunakake tembung pawukon iso ngitung dina iki pasarane apa, dina saptawarane apa, syukur bage paringkelane apa gitu. Nggih. Terus astawarane kepiye, tekan nggon wukune apa. Lah itu nek misalnya nyerak iki ora nganggo cara nun sewu, selama ini kan pemahaman kita ketika bicara tentang kayak gini, Nggih. larinya mesti nggon perkelanian. Nah, betul nggih. Ya boleh Layok lah. Rika. Boleh, tapi mbok rodok sih digiring sithik nek ternyata apa sing dianu Simbah Dumiyen itu janjane memudahkan kita untuk bisa membaca karakter orang. Ini teman-teman yang di psikologi mungkin akan tertarik. Dadi wong biyen simbah-simbah dulu itu nek nitik wong ki rasa ndadak mindon gaweni. Begitu orang ngerti, oh tiba lamu dino apa Mas? Selasa apa Kliwon? Kliwone bukune apa iki? Oh ya. Ora bakal share nek mesti kowe mesti wateke ngene. Nah, itu yang kemudian tercatat ribuan tahun diupdate terus sampai ke kita terus dikumpulkan dalam sebuah buku untuk dikondang dengan istilah primbon. Oke. Nah, menarik Mas nek langsung dicublek nang wah engko ndak jelaske waktu gunung. Wah, Watu Kusinto, landhep, wonten 3 lara-lara ngarep kepiye ya. Oke. Dadi nduk tibake nduk, Mas kula nganu bukune napa? Ah nggih lahir dina napa? Nah, terus bar kuwi aku nek mlaku dina iki ora oleh nang ndi Mas? Ana logo dina nek ndi tibane iki. Lah itu sudah saking jelimet sekali. ngeten, saderengipun pun lajengan asik nih sebelum kita mengarah ke lebih ke jauh ke sana. Janjanipun menika, tangan menika dados menapa kados Pancawara, Saptawara menika menika wonten nganunipun nggih. Napa kados dene kalau rumiyin menika mbok bilih wonten bukunipun, wonten manuskripipun utawi wonten prasastinipun menika janjenipun menika wonten dasaripun nggih Pak nggih. Mboten namung ming dongeng nggih menika nggih. Dongeng menika namung kapurba minangka nambah narasi saja. Nggih. Terus misalnya ngaten. Zaman sak menika mbok bilih media sangat mudah untuk menyampaikan sebuah informasi. Ya. Zaman dulu kan bagaimana kita menyebar informasi dengan segala sesuatu yang masih terbatas lah gitu. Maka yang paling mudah untuk memberikan hegemoni ke masyarakat tentang sebuah informasi ya dengan cerita, dongeng, narasi. Terus misalnya gunggungipun napa wuku nika lajeng dipun narasake itu hubungannya dengan cerita Watu Gunung dan seterusnya. Nyebar nang ndi-ndi Kang Putra bener nika. Putra ada 27 macam ditutup munggah Jimbawa siji terus nanti ditutup. Lah itu menjadi catatan di Jawa. Kenapa untuk petangan Jawa kebanyakan maksimal harinya orang mungkin 31. Oke. Tanggal 31 surong ora ono mesti mentoknya 30. Oke. Karena ada petangan tahun yang namanya kalau di Jawa kan ada nama istilahnya napa nggih? Ada Wastu dan Untu. Tahun Wastu dan Untu di mana bulannya dia akan berjumlah 29 di besar dan 30 di besar itu akan termasuk tahun Wastu itu ingkang umur dintene namung 300 54 saben taunipun. Terus wulan ning besar ki umure ming 29 dina. Niku biasanya tipe tahun alif. Nah tahun 1955 sakmenika nggih. Awalipun tahun alif 1955. Oke. Berarti wonten ing masa menika wonten kabisat menika nggih ingkang napa? Kalau kabisatnya mungkin yang 28 ya kalau nggih itu kan Februari ini tanggal anu. Nah kalau Jumlah 28 betul. Jawa menika petang Jawa nika dipun wastani tahun Wastu. Gunggung titikane wonten besar kok nek tahun Jawa nika nek wonten besar Februari nggih. Nggih. Tahun Jawa ten besar nek besare tibane ming 29 dina berarti ya Wastu. Itu biasanya dong simbah-simbah den niteni tahun Wastu ki biasanya tibane ning tahun alif, Jimawal, JB Wawu. Mengko nek sing 30 genep 30 dina besar. Niku ten tahun Wuntu adatipun wonten dawah ten tahun Dal Jimakir. Terus petung windu nika satunggal windu 8 tahun ubenging tahun menika lajeng di setiap urutan tahun tadi hari berjalannya hari dari Saptawara, Pancawara yang kita kenal menjadi dina padinan karo pasaran nggih. Kadang njuk diganteni nek ana kalender sing jangkep biasanya ditambahi paringkelan nggih. Nek wis garis 1 minggu itu ditarik jret iki isih mlebu nang buku iki terus muut. Nah itu kemudian yuk gandeng
nek secara rumus ki kok petongane kok pas njuk. Nah, njuk dari situlah berkembang ilmu petung sing macam-macam. Oke. Titik mak bangun rumah nek bocah julung pujut, julung wangi. Nggih. Terus nika Buka, dados macam-macam. saged dados titenan nggih. Oh, Titen. bocah nek umpamane lahir dina iki, wuku iki, pasaran iki. Njuk nggo maca. Nah, sifat-sifate ngene. Iya. Berarti niku saged ugi pun wastani ngono nggih. Titen ning mboten namung 10 100 tahun ning Iya. ratusan tahun mungkin nggih. Terus didadoske menapa sebuah dirangkum dadi pengetahuan, Lan menika ilmu. lan menika memang napa nggih pancen dados gandeng nek dicake kok rumangsaku kok iya pas yo lek yo. Nah, terus yo suwe-suwe Gathuk-gathuk. iya pas iki. Oh, nek kae iki cen ngene dadi pas lah. Ku misale kanca-kanca sing kemudian nitek pribadi orang dengan melihat seperti itu kan oh iya. Berarti paling mboten nalika sampun bisa nitek wong iki kan nduk kita yang bersinggungan dengan Nggih. orang tersebut kan Ya, terus iso golek celah, golek rekodaya piye carane bek ora bentrok. Artinya Golek sisik melike. Sisik melike Mas Inarinda iki tiba wong lairan mengkuning wage misalnya. Wah, Emosinan. emosinan. Piye carane le ngelus. Oke. Nek ngendikan Roma Indra yo dibombong. Wah. Contoh malah siji-siji iso ra iso. Mesti muntah. Nah, hal-hal kayak gitu yang sebenarnya kemudian perlu kita Bedudah lagi ya udah lagi sematkan supaya generasi muda itu ketika bicara tentang petang ono tembung wuku, pawukon, paringkelan segala macam ki ora mikirin yo. Wah, ula dukun, Pak. Dan iku iso utawi saged kangge ngelmu srawung sangunggu srawung kali tiyang kathah. Wah, aku kudu nek ngomong karo kae kudu ngeten. Contohnya ngeten, Mas. Nggih. Nek upama tahun Jawa menika kados dene saged dipun udar ngeten niku paling mboten nggih. Sak menika upami nggih tahun alif, Nggih. tahun B, tahun dal, tahun wawu. Niku rak masing-masing tahun niku rak mesti kagungan cirine. Oke. Kados dene nalika awake dhewe dudu nang Jawa, bukan saya bicara tentang Jawa finish atau yang lain. Nggih. Ketika kita bicara tentang besok sebentar lagi ada Imlek. Kita yang bukan orang Tionghoa pun Ya. sudah beramai-ramai untuk soalnya tahun apa toh? Kerbo api misalnya. Wah, nggih. tahun Betul. kuda air misalnya. Loh, hal-hal kayak gitu kan menjadi motivasi sebenarnya ke Iya. depan bagaimana lah. Misalnya aku lahir dilala kok tak cek, aku ki wong kukuku julung wangi. Julung wangi ki piye to? Ciri-cirine julung wangi, dene mengku dewane sapa, terus simbol wite apa, tipe gedongane piye. Lah itu kan punya untuk membaca loh. Oke, menarik nih, menarik. Nggih, estu menarik nih. Terus ngeten. Kita kanu dulu, kita rehat dulu, kita namanya kita nanti yang diskusi yang lebih dalam lagi ngengi bab petung Jawa. Insan edukasi diskusi menika utawi perembakat kasih gek sawatai rumiyin badhe kalajengaken sabibaripun pariwara. Risban, Radio Edukasi, Sastra Budaya, Adiluhung Nusantara. Insan edukasi dan sahabat BBGP, Anda masih menyimak Kresban, Radio Edukasi, Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Persembahan Radio Edukasi, Balai Besar Guru Penggerak Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Risban, Radio Edukasi, Sastra Budaya, Adiluhung Nusantara. Insan edukasi wonten ing pundi papan wangsul malih wonten ing diskusi Risban, Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Kalajengaken malih menika bab petungan Jawa utawi mliginipun bab menapa pawukon.
Wonten ing wuku menika estunipun menika wonten 3 dasa nggih Mas Amrih nggih. 3 dasa wiwit saking namapun Watu Gunung, lajeng Sinta, landhep. Nah, wonten ing menika saben pawukon menika setunggal ngantos dumugi 3 dasa menika wonten Wariga Alit, Wariga Agung, Sungsang, Julung Wangi. Julung Wangi. Nah, menika estunipun menika nggadahi utawi punya karakteristik tersendiri nggih. Nah, mbok pilih saged pun menapa pun setunggal wuku upaminipun kula menika lahir pas wukunipun Julung Wangi. Upaminipun. Nah, menika estunipun lara-laranipun kados pundi? Upami kula semerep wonten tiyang wonten ing jebul Pak Amrih utawa Pak Indra menika lahire wukune Julung Wangi. Wah, aku nek ngendikan karo panjenengane kedah kan paling ora saged ancang-ancang ngoten. Oh iya, kae nganu Mas. Wah, kae nesonan upaminipun ngaten. Terus pundi menika Mas Amrih? Menika ingkang tadi menarik untuk dikaji lebih lanjut karena ketika kita melihat narasi dari cerita munculnya wuku ini kan sebenarnya didasarkan pada kisah di zaman kerajaan Glingosi. Kerajaan apakah kerajaan fiktif atau ya ini kan sudah kita kaji nggih. Dengan Prabu Watu Gunung dengan istrinya yang bernama Dewi Sinta ini. Dengan memiliki 27 putra, nama-nama putra dan yang lainnya itu nanti akan menjadi nama di petungan nggih. Nah, misalnya tadi kok ada satu kasus Pak Indra mengatakan bahwa nek aku lahir di di Julung Wangi. Yang perlu dipahami dari dari wuku Julung Wangi menika wonten cirenipun Mas. Nggih. Ciren dinarasikan di gambar. Nek gambar iku ana wong lenggo dihadapi dewane, ana wite, ana manuke, ana kendhaga banyune, ana gedhonge dan segala macam. Menika menawi dipun waos Pak. Nggih. Estunipun untuk wuku Julung Wangi wuku Julung Wangi menika sandrane menika rada Mas. Terus Julung Wangi menika gambar sing paling gampang dipirsani menika mengku dewa Sangyang Sambu. Nggih. Kayunipun cepaka, manuke tilang, mandi umbul-umbul menika nggo umbul-umbul ngarepake banyu jembangan. Lah menika kan estunipun menipun bedah dari masing-masing simbol semutikanya mungkin kita akan menemukan bahwa nek wong Julung Wangi kuwi biasane sebarang gandane ngambar. Terus wong iki ketoke arep disingit-singitke kang apa ning tetep iso ketok. Nggih. Dilalah nggih kersane ngalah dilalah. Dados arep kuwi wong didelik-delikke ora tau wis pokoke picarane pedhem nek jerune mek ora konangan wong dilalah. Kok ya gandane iki ya sing ngambar isih ngerti nek kono ki ana wong sing iso dipayake. Lire menika sabarang karepe yang durung lakon wis pokoke iki mandi umbul-umbul bejane aparak ki apa cerak ya. Cerak. Bejane cerak ngarepake banyu jembangan pradah budine lila nanging kudu. Nah, ini sing kadang sok wong ndelok kae iki wong ketoke lolo lila ning kadang kala ana rasa kurang sithik dingin. Tegese kurang sithik ding lila ning isih nduduhke le peweh-peweh. Nah, itu kan nyah-nyoh ning isih kuwi aku lho kan. Kuwi menuhe tilang receh tur ginugu sanane kanggep pangawulane. Terus orang-orang yang memang di bawah bendera wuku Julung Wangi ini biasane manis wicarane, kinasian mring wong akeh. Lajeng yang paling menjadi bejane wong Julung Wangi itu biasanya dia mendapatkan sesuatu yang sasmito itu tidak bisa melihat dari orang lain, tapi betul-betul dia harus meniteni dhewe. Misale ana wong nek keduten ngene jare nek nang primbon ngene Mas. Enggak, bagi orang Julung Wangi dia tidak. Orang Julung Wangi itu kudu niteni awake dhewe. Terus menawi ada tanda-tanda kecil nek cara serat pakedutan. Wah, serat pakedutan mungkin hubungannya sik makro dadi serat palindon. Wah, itu kan sebenarnya tubuh kita mereaksi ketika ada yang gerak derek dititeni mawon. Nek awake dhewe ana sing nang kene deg dititeni kedutan ning mripat. Tunggu 2 dina 3 dina apa sing bakal kelakon. Nek kuwi
dicatat sih, oh nek aku duduk ini itu kan sah-sah saja kita mencatat kayak diary ya. diary catatan kita tentang itu. Nah ini orang-orang yang diluangin. Nah untuk buku yang lain dos pun nggih monggo dipersani bukunipun piyambak-piyambak. Gambarin nopo, dibedah simbolnya, semiotiknya seperti apa. Oh, kok gambar julung wangi iki kok mandi embul-embul dicekel nang mburi ngarepe jembangan. Ono sik jembangane malah didak sikil, ono sik glempang, ono sik gedongin jempalek lah. Itu kan sebenarnya simbol yang sengaja untuk dibaca oleh generasi penerus kita. Nak simbah mbiyen tuh ngono Mas senengane. Ndak pernah ngekei ilmu ki dibelakake. Tetep pani sanepo, kita betul, yang disuruh ngonceki dan segala macam. Tapi kalau dalam proses ngonceki kok kita sudah nun sewu burung-burung wis digiring kuwi nggon perkelenian dan segala macam nggih mati. Berarti simbah awake dhewe tetep tradisi literasi ini bukan literasi dalam hal hanya anu lho nggih, hanya yang harfiah menulis lho. Nenek moyang kita literat sekali. Lah gitu. Mboten literat awake dhewe. Berarti sak menika kita kita galakkan lagi tradisi literasi itu kan ternyata leluhur awake dhewe menika nggih pun nganu nggih. Literat mung carane sing rada literat lho niku wong simbah yo zaman dulu nenek moyang kita juga sudah mengenal aksara. Oke. Nah, kita masuk ke sana tadi. Panjenengan ngendikake yen menapa saben wuku menika ana dewane, ana gambare, padha-padha nganggo jembangan ning ana sing dipidak, ana sing glimpang. Nah, nek upami kados kula menika tiyang awam pengen sinau menika nek ajeng maca niku bukune niku. Wah, bukune napa menika? Buku Bapak Ukon menika jan niku kathah nggih. Nggih. Mbok bilih menawi Google Search ngaten niku Buku Bapak Ukon kathane kadang kala menika nek awake dhewe Google niku kadang kala sok keblasuk Nah, nggih. Boten kok Google sik kleru ning awake dhewe menika GPS-e kirang pas. Nggih. Kadang ngaten, Pak. Nggih. Dados nun sewu mboten kok ngemungke nggih. Nggih. Nalika wonten buku-buku ingkang sampun sumebar. Nggih. Judul Pawukon atau buku Jawa dan segala macam. Tapi ketika menika ke dapur hanya sudah terjemah saja. Nggih. Tanpa kemudian diiringi dengan teks aslinya nggih. Itu kadang jadi pemahaman berbeda, Mas. Oke. Benten paling paling mudah menikmati sebuah keilmuan itu ya kita menguasai bahasanya. Jenengan sinau agama Islam, basa Arab ora dong. Mesti ada yang kurang. Ada yang kurang. Betul. Ora ngerti dununge nganu, dununge sastra, terus itu berlaku untuk semua sebenarnya tidak. Jadi saya malah mending makanya di teman-teman dinas kebudayaan di seksi saya ketugasnya saya lebih seneng menyajikan sebuah teks naskah lama itu tidak langsung diterjemahkan. Karena ketika diterjemahkan apalagi dilatinkan itu sangat bagi kami itu membunuh. Rasane hilang karo konteksnya mungkin tidak kurang. Kira-kira mungkin apa nggih kita ndununge orang banyak bisa mudah membaca tapi ketika sumbernya tidak ditokke, betul. Padha karo awake dhewe ngubur. Tekan gone wis jero arep diudah meneh wis kangelan. Mending saiki nek ora ayo apa nane yo ayo do sinau piye naskah Pawukon ki ning apa to? Ada serat Pawukon. Pekang Pawukon nggih nun sewu sedek serat mawi aksara Jawa. Nah, mboten Latin. Berarti dasaripun menika, estunipun menika, rumiyin menika, literasinipun menika kangge aksara Jawa nggih. Oke. Liripun ngaten dados literasinya nenek moyang kita, literasi pendahulu kita itu tidak hanya nun sewu, tidak hanya literatnya dalam lisan saja. Betul. Tapi juga tulisnya dikuatin. Niku dikuatin betul. Terus nalika menika kula coba duduke nah niku gandeng mboten enten anupun sorotipun nggih. Namung swanten namung mobilnya namung Pak Indra ingkang saged mirsa. Nggih. Wah, menika salah setunggal catatan simbah ingkang isinipun babar Pawukon petung menika wau nggih. Pawukon ngantos mangke gunggungipun Pawukon kalian dinane Pawukon sing mlebu Pawukon liripun menawi sing mlebu nanggone apa jenenge mlebu nanggone wuku Sinta misale. Sinta nggih. Berarti saka Ahad Pahing tekan Setupon ini kan berarti saben wuku menika umuripun 7 hari. 7 dina upami Masehi ya Ngat, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Sinta menika adatipun dawuhipun wonten Ahad Pahing. Ahad Pahing. Nggih. Di Jelantan iki kan modus-modus seperti ini artinya kumpulan-kumpulan dokumen seperti ini kan bukan dokumen sembarangan loh Mas. Oke. Yang nglumpukke iki lho wong cerdas to iki. Nek kula kanune menapa nggih titikane gampangipun kula biasanipun nek umpamane nyambut damel rak. Nggih. Miyos
peken-peken tradisional menika. Iya. Nah, pas dinten Senin Paing. Nah, wah, mesti ning jebul kono. pasar Sleman iki mesti rame. Nah. Sesuk kok Senin meneh ora Paing. Paing. Ayo Mesti ora rame. rame. Betul. Semono uga ning Kota Gedhe. Nek Kota Gedhe mesti legi, mesti dalane macet. Mergane pasaran. Kearifan lokal. Niku namung nggih niteni nggih. Nek niku wau rak mawi gambar niku nggih. Nek- Kearifan lokal nganu Pak Indra. Terus Nggih. niku nembe Poncoworo niku. Nggih, betul, Poncoworo nggih. Itu sebenarnya untuk bisa ngubahke roda ekonomi supaya Betul. tidak termonopoli di suatu wilayah. Ya, Mula neng Sleman, Sleman Paing, Kota engko Gedhe Kota legi. Gedhe. Ini kan ben Kemudian pon. Nggih. Jadi perputaran duit itu nanti puncaknya di Kliwon. Tengah, mesti neng tengah. Nggih. Posisine. Nah, Kliwon ini cebongan. Nah, biasanya nek neng wilayah ngoten niku dia disebar, ora mungkin jenengan harus njucuk. Itu untuk menghindari apa? Monopoli pedagang misalnya. Oke, nggih. Ngerti oh neng Paing neng Sleman Paing terus ora iso kowe mesti sisip moko Senin sesuk mesti ora neng Ora kono. ning Paing. Ora neng Paing. Loro sadurunge utawa Iya sakwise. pindah karena Nggih. sak selapanan jadi 35 sekali baru rame. Nah, terus niku wau, Mbah Tut, nah niku kan jenengan nyenggol selapanan. Selapanan kuwi janjane iki pirang dina to? Nah, petang apa tiba Selasa Kliwon dumugi Selasa Kliwon Oh, malih nggih. niku kados dene sak selapan. oke. Petanganipun kadosipun 3 doso gangsal. 3 dosa gangsal. Liripun menika mbok pilih legi Paing pon pagi Kliwon. Nggih. Gangsal nggih. Terus dintenipun niku wau nggih ngat Senin, Selasa, Rebo, Ngat Kamis, iki basa Jemah, simbah banget ingat. Setu. Nah, Ngat. berarti enten 7 nggih. Berarti dina dipengke pasaran niku wau. Ketemu gunggungipun 3 dosa gangsal. Oke, berarti sepas 8 dina 35 dina ini mergane saking Yuk kadang iku. kala yuk wah dijangkepe wae dadi 40 dina. Nah, Karena nek selapanan nggih, taipun 3 doso oke, gangsal. oke. Kapisan. Oke, Terus menang. kangge nitik. Oh, mula wong Jawa niku nek ugemi ngaten peta-ngaten niku Nggih. le ulang tahun mesti sak selapan yo ulang tahun. Selapan anune wetone. Ah, among-among biasane. Nih saniki pun nganu pun awis menika. Biyen niku among-among biasanipun ten peturane nika nggih. Nggih, Dok. Larenipun sik nembe menika wau sik dipun among-amongi menika. Wong aku dhewe nganti ora ngerti, aku lahir dina apa, Dok? Dari ibu dina minggu iki, dari Nggih. bapak iki. Nah, saniki dua-duanya di cross check, Bu. Le lahir dina apa cetane dina kowe lahir dina Setu, jam pinten? Oh, bapak lek ngendika kowe iki lahir jam 7. Lahir dina Setu ning Nggih. le mumbro jam 8 bengi. Wah, berarti wis dina Minggu. Oke, nggih. Menika mangke pun kelajengaken bab nganu menika. Lahir-lahir menika wau. Menika ketinggalipun nek diwitung geseh. Nah, kangge ngrembak menika mangke insan edukasi menika pedal kasigeg sawetawis rumiyin kagem pariwara mangke badhe pun lajengaken Risban, Radio Edukasi, Sastra Budaya, Adiluhung Nusantara. Insan edukasi dan sahabat BBGP, Anda masih menyimak Resban, Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Persembahan Radio Edukasi, Balai Besar Guru Penggerak Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Risban, Radio Edukasi, Sastra Budaya, Adiluhung Nusantara. Insan edukasi wonten ing pundi kemawon wangsul malih wonten ing diskusi pirembagan Resban Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Nah, menika mlebet wonten ing segmen ingkang pungkasan nggih menika ing bab petangan Jawa menika utawi paukon.
wonten ing menika wau. Menapa sigeg kala wau kula lajeng dados ngeten Pak Amrih. Kathah ingkang menapa menapa nggih nyuwun pirsa utawi nggih taken dhateng kula. Intinipun ngaten. Upaminipun nggih kula menika lairipun menika dinten Selasa. Pasaranipun Pon. Masehipun menika tanggal 13 Desember. Nah, tahunipun 83. Nah, benjing tahun 2022 menika tanggal 13 Desember menika mboten dinten Selasa menika kula kedah wajib merayakan hari ulang tahun saya atau pripun menika. Menika rak cetha geseh to menika saben tahunipun menika. Menika ulang tahun sinten sing kula apa namanya yang saya peringati itu ulang tahun siapa? Kembali kepada kita sebenarnya. Jadi gini, pripun menika? Saya yakin hanya di kita lah yang nun sewu terlalu mendewakan atau terlalu mengunggulkan yang namanya perhitungan Masehi. Betul. Kalau dalam sisi yang lain mungkin akademik, untuk sisi yang lain oke lah. Karena sudah internasional ya. Tapi ketika kita bicara untuk diri kita sendiri, betul, kan lokal, ya harusnya kita nitik ulang tahun kita yang sesuai dengan tanggal pitung Jawane biar ora sisip. Nah, itu kan kadang yo non jauh bukannya etnik kita saja, orang Cina, Vietnam, Thailand yang punya kalender pun mesti mereka mendasarkan pada itu. Untuk yang kalender tahun Masehinya mereka hanya gunakan sebagai ya having fun aja lah, untuk membiasakan dengan kebiasaan internasional bahwa kamu lahirnya hari apa bla bla bla. Tapi ketika untuk ngugemi nyawijeke rasa sangkan paramu kepada dari lahirmu yo balekno karo lha lahirmu dina apa Selasa Pon misalnya tanggalnya apa petangan kula niku ten 10 mulut. Nah, sing titikane 10 mulut. Itu berarti padha karo nek umpamane Idul Fitri ki mesti siji Syawal ya. Masalah dinane dinaat ning bulan Juli bulan berarti September Desember. Nah saniki adeging nagari. Nggih. Tahun pura menika dasaripun teng taun Jawa niku. Mboten Masehinipun nggih nek Masehinipun mesti pendak taune mesti geser terus nggih. Oke. Berarti tempone teng Jimawal apa nang Jimakir apa nang Sawal niku kan cetha. Monggo insan edukasi itu yang perlu kita pahami Pak Indra. Papan dados nyanyi bab menika dinten kelahiran utawi ulang tahun menika estu nggih menawi nek upamanipun panjenengan napa kula menika pun gatosaken malih saben taunipun menika dintenipun mboten sami. Lah kula wiwiti nalika teng anak kula awak dhewe. Nggih. Dadi anak kula iki arep laire nang 22 Desember misalnya. Alhamdulillah di 22 Desember anak saya lahir di 22 Desember. Wah, itu kan keren. Karena diperingati banyak orang Indonesia hari ibu tuh. Hari ibu. Tapi bagi saya biasakan ke anak saya ulang tahun yang saya kemudian omong-omong ya atau saya kasih kejutan kepada dia. Yang saya titik adalah di tanggal dia lahir di 22 Desember ketika saya convert ke tanggalan Jawa. Neng sasi mulut. Jadi setiap tanggal 10 mulut itulah ulang tahun anak saya. Perkara sing dipaminin Jokowi 22 Desember sesuai Masehnya ndak di mata saya anak saya lahir 10 mulut. Anak mulut ki engko sasine iso nang Januari ya karepe iku Masehi kok. Maksudnya enggak harus kudu nek tanggal 22 Desember tahun sesuk tibane ora nang 10 mulut ya Pak. Ya enggak masalah. Sing tak hitung 10 mulut itu 22 Desember kan ngono. Itu kan pilihan ada di kita sebenarnya. Betul. Ada di kita. Nah, monggo tinggal kita mensikapinya atas pundi sehingga dengan hal seperti ini kemudian kita sedikit lah paling tidak agak sedikit memberikan wacana ke masyarakat global luar di sana, apalagi dengan maraknya dunia global yang sepertinya kita mudah mengakses informasi, paling tidak bisa lah sedikit memberikan gambaran bahwa yang namanya kebudayaan Jawa itu tidak 11-12 atau tidak kemudian diaglam menjadi budayaan yang penuh dengan perkelanian. Ada mungkin itu sisi itunya ada perlu digarisbawahi itu. Tapi kita lihat dari sisi bahwa itu scientific. Itu bisa logika ilmiahkan ngopo to mbah-mbahmu mbiyen gawe ngene itu. Nah, itu yang perlu kita coba sampaikan ke anak-anak turun kita supaya mereka ketika melihat kebudayaan nenek moyangnya itu tidak langsung dilepeh, "Wah, iki ora sesuai dengan anuku." "Wah, apa iki ngene ora mutu." Nah, itu kan karena gagangnya literasi narasi kita yang sekarang masih tahu untuk memberikan pemahaman kepada generasi muda sekarang yang pola pikirnya lebih gampang takon, ngeyelan, kadang orang di literasi penting ngono pokoknya ngene pokoknya. Seru.
sehingga akan terjadi hal-hal yang kemudian malah merugikan kebudayaan Jawa kita sendiri. Oke, berarti niku wau nggih. Nggih, intinya itu Mak, sebelum kita ke akhir topik sebelum ke pembicaraan, closing nggih, statement ya. itu sebenarnya memang satu dan lainnya sangat-sangat terkait. Menurut saya di kebudayaan Jawa itu semua mesti akan terkait. Ketika kita tahu petung Padmawara, Saptawara, Astawara paling kelanya apa, kemudian ini itu pun biasanya akan sangat terkaruh dengan kebudayaan yang lain, hasil budaya yang lain, misalnya tari, seni mocopat tembang, seni krianya atau seni patungan misalnya ketika seorang empu akan babar sebuah tosan itu mesti ndelok golek dino. Oh, pantasnya dino iki dino itu kan berarti saling terkait. Tidak mungkin tidak saling terkait. Saling terkait bahkan untuk kita arep ngedeke omah kuwi dadak ngunggu pase dino apa to. Itu kan sebenarnya itu kan mungkin kalau kita lihat ngopo kok Simbah dulu, saya penasaran dengan Simbah itu kalau mau ngetok wit atau pring untuk dijadikan rumah kok selalu ora iso langsung kayak wong saiki to gebrus sementing dadi kabeh kok ya memang prosesnya agak lama. Ya. Kudune sedina dadi omah mergo iso nebangi wit. Tapi Simbah mungkin 1 tahun karena harus ngumuke mergo kaile wit kail lagi iso pas diketok dinane iki. Nek mbiyen kan ketene dhewe mek ya mergo ono sing nunggu ngene-ngene kan. Biasan Simbah mbiyen dulu. Tapi kalau misalnya kita mau coba dekati dari ilmu biologinya apa oh pas hari itu jam sekian itu unsur ininya kayu itu sedang bagus-bagusnya mungkin. Jadi ketika kita ketok krek unsur glukosanya di kulit kayunya atau di daging kayunya tidak begitu membuat rayap mendekat misalnya sehingga bubukan sehingga gamelane Mbah Riyen kuwi waduh mbok awet tur ademnya mergo apa nah ini sudah rasa main ketika ngetok wit karo Simbah wite dipupuk wet arep kowe iki ra ketok urip ning kowe jeneng kowe kan tetep padha karo makhluke Gusti Allah maksudnya sing kuwasa tak jaluk ikhlasmu ya kowe tak ketok kayumu tak dienggo omahku sapa ngerti iso murah kabeh anak turunku mula kowe ikhlas ya nek segala sesuatu sudah berasal dari jawab keikhlasan itu ndilalah ya kepenak Mas ini nek dipaksa sapa wonge lah dipateni paksa itu tetap penasaran jadi itu tidak tenang. Nah, itu yang kemudian membawa efek yang tidak jelas. Betul. Akhirnya ada istilah gentayangan. Gentayangan. Cara bakong gentayangan. Menarik. Oke, jadi kagem insan edukasi wonten ing pundi papan menika wau pirembagan Resban Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara bab pokok pembahasanipun utawi materinipun nyanyi bab petung Jawa utawi pawukon estu menika dereng saged maremaken panjenengan dalasan kula ananging menika saged kanggem sangu kula panjenengan mbikak malih ndudah malih ngelmunipun leluhur kula lan panjenengan sedaya sae menika wonten ing literasi utawi manuskrip yang masih beraksara asli utawi wonten ingkang sampun pun transliterasi akan dados aksara Latin atau huruf Latin. Bisa juga kalau lebih tua lagi ada yang namanya pawukon itu sudah ada prasastinya yaitu prasasti Kamalagi itu monggo mangke panjenengan dalasan kula saged pun dudah menika malih saged kanggem bahan diskusi wonten ing pahaman candhaipun wonten ing Resban Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Cekap semanten pepanggihan wonten ing dinten menika matur nuwun rahayu. Resban Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Terima kasih. Anda baru saja menyimak program Resban, Radio Edukasi Sastra Budaya Adiluhung Nusantara. Persembahan Radio Edukasi Balai Besar Guru Penggerak Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Simak kembali program Resban hanya di Radio Edukasi, cerdas, santun, dan menghibur.